Yeah. Yeah. Que plenio montal.
bareng yo gawe geger kowe bareng. Karek sesasi yo gawe geger. Wong ganong lagi inyi-inyi ngono kok ya wis sedrek ya Cah ya. Ngono ki kok apa pantes masane iki. Disawangmu sakmene mbane lho masamu. Aku ki jane ngene iki ya cuwa lho ngene iki. Padahal ditanggap ado-ado dina. Iya matamu. Ya apa tuh? Kene kerja iki saling melengkapi. Melengkapi ning dhewe lak lagek metu. Ngerti dhewe. Ngapa? Aku cara salto rono rene pisan-pisan telu. Aku rono rene kan pas lho. Rono rene apa? Rono mlayu tok, rene koprol ngarep kaya kethek lumpuh kae. Lah kowe ngelone kethek aku kowe mesti kethek. Iya apa? Lah kok iso ki ngopo? Sing ngejak aku rene sapa? Aku. Lah yo dadi kowe kethek busuk. Oh iya. Ah tuan rumah iki yo Tunggu iki aja. Maksudmu ki lho. tuan rumah iki yo luar biasa nanggap petek wong loro. Luar jebles ukur-ukur balik ora bayaran lho iki. Ora bayaran piye? Wong ade lak ditonton bocah cilik-cilik ngene iki rak generasine adewe. Kudu. Lah kok sithik-sithik wae ki adrek. Paling ngendak mbok rodok rene to nek di adewe ning kene iki tontonan sing nggawa tuntunan. Ganceng sapa ram? Aku tanggapan rene rada pegel kok. Lah kok pegel ki ngopo? Pegel aku. Lah kok pegel ki? Ora masalah duit ora. Lah dhewe lho teko ya disambut dengan baik. Sambut ya sambut to. Langsung kon jujuk pawon. Pawon apa sotone asin kok, Mbok. Ki apa to iki kok teko kono lho. Ora guyon. Soto asin lah paling ngendak lah kerupuke ombo. Ombo dagingnya cilik-cilik. Iki lho kulino ngono kuwi lho. Kejeron matamu. Kowe iki mbok aja ngono kuwi. Aku tanggapane rada pegel cuwa. Lah ngopo kok cuwa? Terape dol mrene apa? Lah wernane ra abang. Lah padha rompine dhewe to iki. Lah iki lak contoh wis chemistry to. Chemistry apa mosok ade tukang terap. Bapak sinten? Bapak Joko. Sugianto to. Nggih. Joko. Bapak Bunadi. Bunadi ya Bapak Bunadi. Ya menika lho sing nyangoni adewe iki mau. Ndi to, Pak? Wah sibun. Wah, lha kancaku kae mendem kae kalau Iki apa to iki kok iso kanca mendem ki lho. Dong. Chemistry-ne wis terbukti. Oke. Nanggap kentung pungge sangkek tresnone lho. Terop ki lho dipadakne karo rompine ati. Aku ya ora tresno wong lanang, mosok tresno karo wong lanang. Ya budal dhewe karo kae. Ya ora maksude ki lah
Bapak Bunadi ki remen neng adewe. Remen karo nyekseni iki mau hajate Bapak Bunadi sak keluarga. Oke Ro. Tasyakuran kitan. Dek sinten menika? Dek Joko. Ya iki ora patek mudeng kok meneng sik. Dek sinten? Dek Farel. Lah iki lho. Tasyakuran sunate Dek Farel. Kalian netepi hari ulang tahunnya adike Dek Farel. Dibareng bengi iki sunatan karo ulang tahun. Lah iki lho reokan ngirit yo ngene iki. Non. Lho, sing ulang tahun ki sapa ta, Dek? Bunadi. Bombae to. Alah jabang bayi. Tibake sing ulang tahun Bunadi. Bunadi ku ulang tahun. Kuwi lho ulang tahun. Lah aku lak ora patek roh pikir. Ya iki lho reokan paling meriah iki ngirit yo ngene iki lho. Lah kok ngirit ki Putu karo mbae padha. Ya kowe aja ngono lho. Paling ngendak ning bengi iki adewe tampil sing meriah. Meriah. Sing apik. Pak Bun. Oke. Lek kok iki Tambah 50 lho. iki apa to iki kok. Bun sing sabar Bun. Sabar aku kudu kok. Meneng awe. Tas kesetrum lambemu iku. Ganti aku njajal tak polah ukur-ukur. Oke. Nyakseni bengi iki. Mbah. Sugeng dalu, Mbah. Bongge aja tok nggih Iya, Mbah. Ya, Mbah, Mas Tenang, meneng. Mbah. panutan Ora kenek kuwi pongge ra kenek ge panutan. musrek. Musrik. Bener. nonton becak lho, Mbak. Nonton becak wi. Wong iki kare. Ora trimo aku. Kowe muni piye? Nonton apa? Enak. Kowe muni apa kowe? Kayak becak. Nonton becak potonganmu kuwi kaya. Cekel. Wah genah-genah. Nek wong ganteng ngene iki mlaku gagahe kaya ngene kok nuntun becak.
Ki lho. Nuntun dos. Hei. Kudu dos kuwi. Dos kuwi di ngarepe. Iki ngono Apa? Pertamina. Kalau setuju kabeh nek iki dos iki. Yo. Golek bojo ki aja kaya ngono kuwi. Lah ngopo? Ngono kuwi iso ngenteni dhuwit. Apa sebabnya kowe kok iso duwe penemu ngene iki ngentekne duit? Sing tak contoh mbahas apa Boymin apa? Boymin. So, Bu Nadi. Pak Bonadi dadi wong lanang iki tanggung jawab karo wong wedoke ning sawah panas udan tetep dilakoni. Ben. Tapi wedoke selalu mendukung ora kaya iki. Orang ganteng. Yo. Neng sawah. Kowe piye terusno? Wong lanang tanggung jawabnya luwih gedhe lho. Lah lek kok ngopen wong wedok ngene iki tenan. Kowe malah kena kencing manis. Kowe lak pademu ki lak apa ki iri to? Aku duwe spesial dos menika. Ngene iki kowe ngelek-ngelek asine lak iri meri. Ora iri. Lah mbok jajal to kuwi tuntunan kok kono. Iki rada budak kok iki. Ya dituntun mlaku sing apik Iki rono. kleru kene lho. Batak kayak kok ngeyel aku. Ora kewecup keningmu iku. Kono mlaku bablas rono. Ya ampun Mas po nggih. Lah kok yayahene nggawa genter arep mbanjari nyanti. Nggo gentere gak nyelek matamu. Lah kowe kuwi ta salah kok meri karo nggonku. Apa tuman kok genter iki? Lah nggonku lak gedhi ngene iki ibarat dos. Iki ngono cara arep glodok nang ndi. iki cara ngono triplek. Anggon-anggon saya ke kamar lho. Cilik tapi meloyot. Kowe iki lak kaya ngono kuwi karepmu dhewe nggih matur suwun Cahayu. Lho, Bengi iki sing disunat pundi menika Dik Parel? Wis. Pundi Dik Parel? Jahitane. Tumbas jajan. iki sunat apa ulang tahun iki jane beda. Ditanggap reok larang-larang. Boyti. Bu Nadi, monggo menika kalau aturi jumeneng. Ayo. Monggo. Eta lambe kudu. Ayo. Menika gareng Semarang munggah. Gareng Semarang karepmu dhewe iki kok iso. Monggo, Pak. Ya ampun Dek Par. Iki ngono. Aku iso ngarteni dong. Nyapa? Saiki wonge nganggo apa? Blangkon. Blangkon. Apa? Ya blangkon. Jaremu lak ngartekne tak. Blangkon. Apa? Bab apa-apa kudu watni aja sampe ketaton. Wong mlaku jenenge manusa aja sampe natoni wong liya. Akhire bola-bola teko kabeh to mergo niate mbah iki innamal amalu biniat niate wis apik, muga-muga sak sembarange dadi apik. Amin ya rabbal alamin. Oh, salim sira. Ya temu lho ya. Saliman. 100. Angger-angger jeplak sotas 100 potongan Ya, ngono kok iso. Bengi iki menika alhamdulillah Dek Ferel menika pun disunat. Wadak tuwek ngene Dik. Kakung. Iki Pak Bunadi. Pak Bunadi. Berarti sing ulang tahun kae ya? Ya. Ya ampun wis tuwek ulang tahun kaya. Kok nyanyi barang iki kok iso nyanyi barang iki lak adewe iki lak ning kene lak didugekne rene iki lak ado-ado dina iki paling endak duwe urun donga sing apik. Ayo to. Aja karepmu. Hei. Lah kok mari urip yo Pak Gandil. Wong iki padha lanange kok marai urip iki lho Mbah kok iki. Nggih mugi-mugi kagem lah. Oh, adik jenengan nambah niki, Mbah? Iya, Oh, nggih alhamdulillah. Sang ana ben selamat kabeh. Oh, nggih. Aku wis blangkon saiki kowe iki. Penadon ki pena. Pena apa matamu pena apa? Sangka hasil apa ki kata-katane silsilahe sangka pena karo don. Pena kuwi dingge nulis. Muga-muga kagem menika Mbah Bonadi duwe tulisan cerita jejak hidup yang baik. Allahumma amin. Don Oskadon mumet.
Minimal 3 kali. Kowe iki mbok aja ngono kuwi lho. Ya. Don. Don. Don kuwi menika saka tembung bahasa Inggris don kuwi tidak. Tidak. Insya Allah Mbak Bunadi menika tidak pernah melakukan hal yang jelek, tidak lain menika melakukan hal yang baik, sosialisasi baik. Lambemu tok ton. Sosialisasi. Kok mundur ora tak jedeki. Sosial yang baik, nyatane bengi iki dayahe menika wah. Kanca-kanca menika sangka Madiun. Menika galek Surabaya nggih rawuh. Nganjuk rawuh. Rayun rawuh. Kayak Prantara kae. Mojokerto nggih rawuh menika lho, wis terbukti lho nggih. Iki aku di pepatah karo wong iki. Apa? Love your family, love you. Balen nasi tok kas. Pisan kas dilit. Lali lho. Cara apa? Wis duwe penemu kaya Inggris barang gila apa? Apa malah lali? Love your family, love you. Apa kuwi artinya? Cintai keluargamu, semoga sampean sak keluarganya tetap bahagia. Ngono kuwi ya penemu lah kok ya iso jane lambemu iki koproe kaya ngene lho nggih. Disawang kok kono lho kaya gumah kopi lho iki. Kok ya iso bahasa Inggris. Tak tulis iki lho delok. Kok iso nurun tibake kok iso. Didongakne sing apik nggih. Wis dongaku ora kakek Mbah. Sampeyan iki saiki wis tuwa kudu rodok mlengkuk ibarat mandang putu-putune kudu seneng dongane sampean soyoke muga-muga sampean diparingi sehat selalu rezeki tetep lancar. Amin. Keluarga sing Surabaya Mojokerto muga-muga diparingi sehat sedaya. Amin ya Rabb. Monggo ngapik tak tambahi 50. Lho kuwi lho kok iso. Aku apik bahasa Inggris barang lelek. Oh nek dongane apik kuwi ditambahi 50 ngono ta, Deh? Love your family, love I you. know drink, bud. Iki bahasa Inggris. I know drink kok. Kok drink dase iki apa iki? Lagi. Kancaku nang. Love you and the is Iya. I know drink. Ah, kancaku wis kone. Iki aku sing minter aku kok. I know Aku drink. nyilih 50. Nyilih duwe 50. Nyilih duwe 50. Masuk nanggap kok malah Nyilih 50. Lah, aku ngomong iki rene. Iki tak tambahi 50 dire adil. Lah, ngono adil ora kena kontiren. Lara ngono ora adil. Iya. iki emang pedunge nyilih. Kok medun panggung ya balik. Iki ora ngono kuwi. Maksude iki Begitu. duwe penemu ki sing adil. Aku lagi tangga paling lebutan yang ndur panggung. Sing adil. Lagi sing dijono wong adil ing panggung. Saka ning isor keluarga bareng ya adil. Cara nyangoni putune 50-50 ya sare kabeh. Ora enak sing dibedakne kaya. Kadang-kadang lek duwe 100 kuwi, lek kancane kuwi njaluk kadang-kadang sing kusi. Dadi mati lho. Wong tuwek iki akeh-akeh adili. Amin, tapi kok ijolono isor ya ijolono. Ya. Sing ju. Tumeng kok iso aja. Nggih matur suwun Mbah Kong nggih, mugi-mugi panjang umur sehat selalu nggih Mbah Kong. Nggih. Sing ju nggih. Sing didol payu. Masmu. Cara nggih apa cara?